Celak dhisik. Kondisine nggak sadar ya. Mau sik mbek teko ambekane ora. Saiki wis tenang kondisine kagunge. Sik diceluki Mbak ya. Mbak kok. Yuk, tangan lihat melek ya. Yuk, nek krungu melek apa? Iki. Ya, nek krungu melek, nek krungu. Kondisine wis tenang kabeh mau. Nah. Aku pengen lagi melekmu loh. Tadi ini Kepala dikit ada dapur Bu kan. Wek, mari wek, mulai yuk. Ini kakangmu. Warga. Ambekane tenang ya, Mbak? Seneng ndelok ngene. Yo, seneng Mas, terus aku luwes lemes ora iso ngomong. Kene Mas. Mau Sekitar jam 5. Pokoke geret. Ini terus. nang dhuwur. Enggak iso lega wae iki. Ya kan teko kene. Saiki teko. Iki ya, ranjang iki yo bae koyo Berarti ketuwe nunggu sampean kene ngerti kondisine. ya aku yo stand terus. Kale-kale nek selesai banget yo mulai sedih. Apa mulus. Iki alhamdulillah. Matur nuwun. Aku sing kuwasa wae, ndang mari wae. Kene mari gek mulih wae. Kabeh nyewaki kene. Atuh-atuh teko Tridharma. Nek mari tak jak dolan terus baju. Ya. Pasir nang wae Gambas. Pasir, jak reburan kayak ya. Ya. Khusus sak keluarga. Ya. Wih. Anak lanang ya nang mburi nang ngarepe kuwi wae. Aku tak nekoki jane ajak kowe Gambas. Tak ngene masih iki sing nambani. Gaji. Dulure kan akeh nang kono wae. Teh ngono. Karo nilai dulur. Jak pleser lho, Pak. Wis mudeng, Mas. Gimana dong wani? Pokoknya mari tenang ya, ajak pesir. Ya. Mudah-mudahan Allah sing ngai obat ndang mari, Pak. Terus bisa.